Lillahi ta'ala bi syafa'ati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'atul Qur'an wa bihaqqil Qur'an wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa bihaqqi sayyidina Jibril wa Mikail sallallahu alaihi wasallam karamul sultanul aliyah sayyidina Syafi'i wa jalani wa syafi'i syafi'i sanasadi wa syafi'i Muhammad hakan nasih Imam Bil Ghazali wa bi karamati Imam Mazhabi Arba'ah wa Imam Qiraati Syafah wa bi karamati jami waliyin wa waliyatin wa auliyai hadzal yaman wa khosyai hadzal yaman wa qutbi hadzal yaman wa bi karamati wa barakati ma'alif hadzal kitab wa bi karamati wa barakati jami masyaihina radhiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim al-fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka nasta'inu wa ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa limanittabi'a. Surat Yusuf utawi surat Yusuf iku makiyatun yaiku bangsa Mekah. Artine surat Yusuf iku den turunake ana ing Mekah. Mi'atun 111 asarata ayatan lan ana 111 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Utawi lafal alif lam ra. Allahu utawi Gusti Allah iku a'lamu ya luweh weruh bi muradihi ya kelawan kersane Allah. Dadi kelawan kersane aibi muradi kelawan apa sing dikarepe Allah maknane lafal alif lam ra. Aibi dzalika ya kelawan mengkono alif lam ra. Dadi iki alif lam ra namung Allah kang ngertos. Etilka ayatun utawi mengkono ayat hadhil ayatu utawi iki pira-pira ayat. Ayatul kitabi utawi ayat saking kitab. Ya rupane Al-Qur'an ya ayat Al-Qur'an wal idhofatu la utai mudhofiku bi makna min. Ayatul kitabil mubin yaiku ayat saking kitab al-mubin kang pertelo kang cetha. Al-mujiri ya kang nglahirake kang nyethakake. Lil haqi maring perkara kang hak minal batili saking perkara batil. Dadi ayat Al-Qur'an iku nerangake mbedak-bedake antara perkara sing hak lan perkara sing batil. Inna satune ingsun Allah iku nazalna nurunake sapa ingsun Qur'anan ing Al-Qur'an Arabian ya kang bahasa Arab utawa bangsa Arab. Arabian bilughatil arabi yaiku kelawan tulisan bahasa Arab utawa kelawan bacaan Arab. La'alakum supaya sira kabeh la'alakum menawa-menawa kedue sira kabeh ya ahlal Makkah ahli Makkah iku takiluna padha ngangen-ngangen sapa sira kabeh. Maknane supaya ne ahli Makkah iku yafhamuna padha paham kabeh sapa ahli Makkah ma'aniyahu ing maknane Al-Qur'an. Napa kok diturunke ning Makkah ning gone Arab tulisane iki bahasa Arab. Sebab saliyane Arab niku rada gampang. Sing angel niku wong Arab mula diturunke ning Arab. Nahnu utawi ingsun iku nakusu yaiku nyritakake ingsun alaika ing atase sira. Ahsanal qasasi ya ing luwih bagus-baguse cerita bima kelawan barang aukhaina kang paring wahyu sapa ingsun. Bi khaina ya kelawan paring wahyu ingsun. Ilaika maring sira hadza ya iki-iki wahyu Al-Qur'ana ing Al-Qur'an.
Wa in lan utai lafal iniku mukhafafatun in mukhafafah maknane ay wa innahu lan setuhune kelawan. Kunta iku ana sapa sira mingko bli saking sadurunge minal ghafilin yiku setengah saking wong kang padha lali-lali kabeh. Uzkuru. Mongko nuturna sira izkala nalikane ngendika sapa Yusufu Nabi Yusuf. Izkala Yusufu nalikane ngendika sapa Yusufu Nabi Yusuf li abihi maring bapake Nabi Yusuf Yakub yaiku Nabi Yakub. Ya abati inni ro'aitu ahada asara kaukaba wasyamsa war qamara ro'aituhum li sajidin. Ya abati duh romo ingsun. Lafal ya abati iku bi kasrin ya den waca kelawan kasra e dalalatan nutrana nuduhake ala ya il idhofah ya ing atase ya idhofah al mahdhufat ingkang den buang. Wat fatin lan fatah dalalatan yo kang rono nuduhake ala alifin ing atase alif mahdhufatin kang den buang kubil kulib kulibat tegese den ganteni apa tegese kang den gawe utawa den urup-urup apa alif an ya iya saking ya. Ya abati inni setune ingsun raaitu ningali sapa ingsun fil manami ing dalem turu berarti ngimpi. Yaiku Nabi Yusuf ngimpi ini ro'aitu ahada asara yaiku ing 11 kaukaban ya lintang wasyamsalan srengenge wal qamara rembulan. Dadi Nabi Yusuf niku ngro 11 lintang ngro 11 lintang 11 srengenge lan 11 rembulan. Ro'aitu ningali sapa kula hum ing lintang bulan lan srengenge iku mau. Lafal ro'aitu iku takidun iku dadi takid nguatake yaiku kabeh lintang bulan lan matahari iku mau li maring ingsun sajidina ya padha sujud kabeh. Lafal sajidina iku jumi'a yaiku dadi jam jamaaken bilya'i kelawan ya wa nun lan nun. Lil wasfin krono nyifati bisujudi kelawan sujud alati huwa yukang utawi sujud minas sifatil uqala'i yiku sangking sifate kang duweni akal. Jadi kaya-kaya niku lintang rembulan srengenge niku padha manut padha sujud karo Nabi Yusuf. Lan niku ayat ya abdi lafal ayat niki inni ra'aitu ahada asra ka bawa samsa wal qamara ra'aituhum li sajidin ana iso niku mahabbah umum khusus ya iso anggere sing penting diriyadu isih yo mandi riyadu iki padha karo riyadu biasane niku ping pitung dino bar salat ping pitu tengah wengi 313 dan mau kepek-pek usapi raya awak paitai mahabbah am umum. Nah arep ngadepi apa-apa ya sing diwaca ini riwayat wa hada asra wa wa samsa wa qamara riwayat um li sajidin mulai ini ora sah idqala yusufu ora mulai ini riwayat wa hada asra wa wa samsa wa qamara riwayat um li karena kanggo khusus dihususke li niku dikai li titik-titik bin fulan bin fulan sapa fulanah binti fulanah sajidin oden kang khusus ya ping nak kang khusus ya wacana ya ping 313 nak kang khusus tapi ya diposoni sik sing seminggu iku wau kang nak seminggu poso kan kanggo umum nak arep kang khusus cukup poso sedina tok Kamis salat ping 7 tengah wengi 313. Dadi nggon lafal ro'a itu ada asra ka wa samsa wa qamara tumli. Line niku kaya titik-titik sapa binti sapa sajidin. Jumi'ah. Kala ngendika sapa Rama. Ya bunaya hingger anak ingsun. Lanak sus aja nertentokno sapa sira ruyaka ing impen ira ala tegese aja nyeritakake
lataksus aja nyerita-nyeritakake sapa sira ru'yaka ing impen ira ala ikhwatika ing ngatasé sedulur ira. Fayakidu mongko bakal dadi ngupaya laka maring sira kaedan kelawan pengupaya. Dadi ora impine iku sebab ngimpi apik. Lah impine iku mau ora entuk dicritak-critakake karo sedulur-sedulure. Yah talu kelawan tegese yah talu fi halakika. Yah talu ngrenah niku nggih ngreka daya, yah talu niku nak cara Jawa maknane ngrenah. Ngrenah niku nggih padha karo mereka daya. Mereka daya. Meh padha maknane kaidun, meh padha karo yah talu. Dadi ngupaya ngrekayasa, mereka yasa. Yah talu ya padha ngrekayasa fi halakika ing dalem ngrusak ira. Dadi nak sedulurmu ngerti kowe bakal dirusak kalau sedulurmu hasad dan krana sedulurmu ki dengki. Li ilmihim krana weruh-weruhe bitakwiliha ya kelawan mengkono-mengkono tafsirane mimpimu iku mau. Min annahum saking setuhune kawakibun iku pira-pira lintang wa syamsulan isrengenge iku ummuka yaiku ibu ira. Wal komaro lan utawi rembulan iku abuka ya bapak ira. Inna syaiton setune setan li insanin keduwe menungso iku aduun ya mungsuh mubinin mubinun kang pertelo. Aido hirun tegese ya pertelo apa hirul adawati yaiku kang cetha oleh pemungsuhi. Kadhalika kaya mengkono kamaro aita kaya barang kang ningali ayastabika tegese ya milih ingsun ing sira. Ayastabika tegese milih ing sira ayahtaruka maknane yastabika makna iku yahtaruka ya milih ing sira sapa robuka pangeran sira. Wa yu'allimuka lan merohake ing sira minat ta'wilil ahadis ya saking princi-princiane impen mau etakbirir ru'ya ya pertelane impen utawa tafsirane impen. Wa yutimu lan nyampurnakake nikmatahu ing nikmate alaika ing atase sira binubuwati ya kelawan dadi nabi. Dadi niku impene niku pen dadi nabi. Sapa wong nak ngimpi kok iso roh rembulan, roh srengenge nak terus saiki ya ora dadi nabi insyaallah ya dadi ulama, dadi wong pinter, dadi penggedhi. Wa ala ali Yakub lan ing atese keluargane Nabi Yakub auladihi ya pira-pira putrane Nabi Yakub. Kama atamaha kaya kaya nyempurnake ing nikmat mau binubu wati ya kelawan dadi nabi. Yusuf niku wis di ana tanda-tandane bakal dadi nabi. Ala abawaika ing ngatasé bapak ibune Nabi Yusuf mingko blu saking sadurunge yaiku Ibrahim ya Nabi Ibrahim. Dadi Nabi Yusuf niku nggih putune Nabi Ibrahim. Ala abawaika. Wa Ishaq lan Nabi Ishaq inna rabbaka setune pangeran ira iku alimun mudaneni bi kholqihi ya kelawan makhluke Allah hakimun tur wicaksana bisunihi kelawan gegaweane Allah. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwati. Laqad kana ing yekti teman-teman ana fi khabarin ing dalem critane Yusuf fi khabari Yusuf ing dalem critane Nabi Yusuf. Wa ikhwati hilan sedulure Nabi Yusuf wa hum utawi ahada asara iku ana 11 ayatun pira-pira ayat iku ya ibarun ya ibaratake lisa ilina keduwe wong kang padha takon an khabarihim ya saking khabare ikhwat uzkur nutura sira idqalu la Yusuf wa aku idkalu nalikane ngucap ebak dul ikhwatin yo setengahe sedulure Nabi Yusuf libak dihim maring setengahe la Yusufu yakti utawi Yusuf lafal la Yusufu iku mubtadaun mubtada wa akhuhu lan utawi sedulure iku sakikun iku sekira tinggal
yam yang Benyamin yaiku sedulure ya rupane jenenge Bunyamin. Ana sing maca Bunyamin, ana sing maca Benyamin. Tak nek ning kene terkenale Bunyamin. Dadi Bunyamin niku nggih sedulure Nabi Yusuf. Orang Indonesia ono jenenge Bunyamin. Ahabun iku luweh kinasian. Khobaruhu utawi lafal Ahabun iku dadi khobari lafal akhuhu. Wa akhuhu ahabu ila abina. Wa akhuhu lan utawi sedulur iku ahabu ya luweh kinasian ila abina maring romoning sun. Mina tinimbang saking ingsun. Wanah nuhale utawi ingsun iku usbatun iku pantan utawa golongan jamaatun ya tegese wong akeh. Inna abana setuhne bapak ingsun lafi dolalin iku yakti ing dalam kesasar ae khotoin tegese ya luput mubinin kang pertelo. Bayinin ya kang pertelo bi sarima ya sebab milihi Yusuf lan sedulure alaina ngalahake ing atase ingsun. Uktulu Yusufa awidrohuhu ardo. Uktulu matenano sopo siro Yusufa ing Nabi Yusuf awidrohu utawa buango siro kabeh ardon ing bumi ebi ardin yo ing dalam bumi baidin baidatin kang ado. Jadi niki ono sing sedulure Nabi Yusuf niku do nakal-nakal. Wis ngerti nak Nabi Yusuf iku sesuk bakal dadi wong sing mulya, bakal duweni kamulyaan ya rupane dadi nabi. Mula nak ora mau pateni kowe bakal kalah. Utawa buangen wae. Tapi sing jeneng wis tinulis nggih tetep nggih ora iso. Ayahlu lakum. Mongko sebab mengkono sepi lakum kedue sira kabeh waju abikum. Apa ya ku wernane bapak ira kabeh. Ya ayuk bila kelawan jento madep ing romo alaikum ngatasi sira kabeh walayal tafid lan aja noleh ing romo lihoirikum kedue liya ira kabeh watakunu lan ana sira kabeh iku mim bakti saking sause Yusuf ai bakti qatli Yusufa tegese sause mateni Nabi Yusuf aitor hihi utawa mbuang Nabi Yusuf. Kauman iku kaum solihina kang podo soleh watakunu lan ono sopo siro kabeh mimbadi saking mengkuku kauman kaum solihin kang podo soleh bi anta tubuh kelawan jento tobat sopo siro kabeh. Jadi sedulure Nabi Yusuf mudo jojo wis pateni wis rapopo Nabi Yusuf. Angkut gua angger gelem tobat kan ya iso dadi wong saleh. Tapi akhirnya nggih dadi wong saleh wong ya tobat kabeh. Ya mung sebut. Kala ngucap sapa? Kala ilun wong kang ngucap minhum setengah saking pira-pira sedulure Nabi Yusuf mau. Wa utawi mengkono qatil iku Yahudan iku dadi Yahuda. Iku Yahuda. Iku jenenge Yahuda. Jadi nak sing mateni iki Yahuda muni pateni wae ngoten. Ya ana sing muni aja dipateni dibuang wae ngoten. Elanak etak tulu. Tegese aja mateni sira kabeh Yusufa ing Nabi Yusuf. Wa alquhu lan buango sapa sira etrohu tegese ya nyemplungno sira fi ghoya batil khuubi. Pihoya batil jubi ing dalem jerune sumur. Ya ana sing ora usah dipateni. Dibuang wae ning jero sumur kana ning jerune jurang. Ai muslimin tegese sumur kang peteng ai birin ya tegese sumur sing peteng. Wa fi qiraatin lan ing dalem sujine waca bil jamin ya kelawan jamak. Yal taqi yal taklidhu mongko njuku e ba'du sayyaratin yo setengahe wong kang padha mlaku
sapa al musafirina wong kang padha mlaku ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku gafilina wong kang padha afailina wong kang padha agawe adalah cemplungke sumur ana wong liwat butuh banyu mbah piye lan iku konangan akhire nggih dintaske karo wong sing mlaku niku wae. Ema arotum ing barang kang ngarepake sira kabeh minat tafrikin yo saking misah. Faktafu mongko nyukupana sira kabeh bidhalika kelawan mengkono nyemplungake. Qalu ya abana malakala ta'manna ala Yusuf. Qalu mongko padha matur sapa putra-putrane Nabi Yakub mau. Dadi sedulure Yusuf iku mau padha matur karo bapake. Oleh matur piye ya abana, duh bapak kula. Malaka mboten wonten punapa krana malaka. Mboten punapa. Krana pangandika la mboten eyak mana tegese ngandel panjenengan ala Yusufa ing atase Yusuf. Wa inalan setune kula lahu maring Yusuf lana ing ingsun iku wa inna lahu lan setune kula hu ing Yusuf wa inalan setune kula lahu maring Yusuf lana sikun iku yekti padha ngegeki nasihat utawa sami ngreksa. Jadi sedulure yo ngono etok-etok nak ning ngene wong tuane. Aku ki yo njogo Nabi Yusuf, ing ilang. Sebeling ki semplungke sumur niku wae. Elako imun yekti yo sami netepi bimasolihi yo kelawan kebagusane Yusuf. Arsilhu tegese maringno panjenengan hu ing Yusuf makna sartane kula. Godan sokro ya tegese maring ora-ora. Nartak mongko seneng-seneng kula wanal ap lan ameng-ameng lawala wanal ap lan tegese dolanan kula. Lafal nal ap iku binunen diwaca kelawan nal ap waya anan diwayain lan diwaca kelawan ya yal ap. Wanal ap atau diwaca wa yal ap. Pihima ing dalem karone wacan mau iku nansat maknane trengdinas kula. Trengdinas niku semangat. Wanat tasik lan tegesi jejembaran kula, tegesi leluasa. Dadi yo semangat tur leluasa le arep ngreka daya Yusuf iku mau. Wa inna lahu lan setune kula lahu maring Yusuf iku la hafi dunya sami jaga marang Nabi wong kang padha jaga utawa ngreksa. Dadi bapake nggih do diapusi karo sedulur-sedulur Yusuf. Kula niku nggih seneng karo Yusuf, cinta karo Yusuf, ndekake pitutur sing apik. Nah, asline nggih niku mung njaluk kelonggaran bapake supaya iso gampang lenganyoyo karo Yusuf iku mau. Kala ngendika sapa Rama ini setune ingsun. Dadi kala niku dawuh sapa bapake Yusuf mau ini setune ingsun. Iku lanah zununi. Iku yekti susah ingsun. Ayat habu apa yen to lunga sira kabeh aidha hukum tegese lunga ira kabeh bihi kelawan Yusuf. Lifirokihi ya krana pisae Yusuf. Jadi bapake nak cara saiki wis krasa. Aku ki nak Yusuf lunga karo kowe-kowe kabeh kuwi, aku ki curiga nak cara ngono, susah aku. Sebab bapake niku wis duweni firasat utawa ngerti iki mesti Yusuf arep direka daya. Wa akhafu lan wedi sapa ingsun ayakulahu ing jinto mangan ing Yusuf apa anti buya mengkono macan utawa almuratu kang den karepake bihi kelawan tibun. Iku al jinsu yaiku lafal jinsu wakanat lan ono apa wakanat lan ono arduhum ya utawi
ardu bumi ini kasirota diabin yaiku akeh-akeh macan diabin ono sing maknane macan nah diabin ono sing maknane niku serigala tadi nak nengoni kamus niku dibun niku serigala wa antum hale utawi sira kabeh anhu saking Yusuf iku gofiluna padha lali emas huluna iku padha ketungkul kabeh kalu mangko padha matur sapa putra-putra yaiku sedulure Yusuf kabeh maulain atalahu demi yekti teman-teman lamun iku lain niku lafal lam kosam akalahu mangan Yusuf atiba apa mengkono macan wanahnu hale utawi kula iku usbatun ya iku usbah e jamaatun ya mengkono tiang kathah ora anaknya Yusuf niku dipangan macan ngumpul niku bareng wong akeh sak sedulur iki mau bareng mboten inna setune ingsun idan nalikane mengkono iku lahasirun ya yekti wong kang padha rugi kabeh nalikane iku Yusuf iku ya wong kang padha rugi ajizuna tegese ya sami tuna farsalahu mongko maringake sapa bapake hu ing Yusuf ma'ahu sartane putra-putrane mboten-mboten mongko nak Nabi Yusuf iku nak dipangan macan ing alas niku ora dipangan serigala niku ora wong Nabi Yusuf niku bareng-bareng kalih kula mboten falam madhabu mongko tatkalane mangkat sapa Nabi Yusuf lan putra-putramu bihi kelawan Nabi Yusuf wa asma'u lan mufakat sapa putra-putrane utawa sedulure Nabi Yusuf mau azamu nejo sapa kanca-kancane utawa sedulure Yusuf iku mau ayya ja'alahu yen to dadekake sapa putra apa sedulur-sedulure Nabi Yusuf mau ing Nabi Yusuf fi ghayabatil jubbi ing dalem jerone sumur fi ghayabatil jubbi ing dalem jerone sumur wal jawab bulan utawi jawabe lama mahdhufun iku yaiku tegese mbuang fa'alu tegese gawe peratur fa'alu tegese gawe peratur fa'alu tegese padha agawe sapa sedulure Nabi Yusuf sedulure Yusuf mau dalika ing mengkono-mengkono ing dalam sumur dadi Nabi Yusuf dilebok ke sumur bi anna za'u sa'use wis tegus-tegese napa niku bi anna za'u komisu kelawan yento tegese naza'u niku nyopot komisahu ya ing klambine Yusuf dadi Nabi Yusuf klambine dicopot isih terus nggih dilebokke sumur ba'da durbihi sa'wuse molo utawa sa'wuse mukuli Nabi Yusuf tapi Nabi Yusuf pakaiannya dicopoti terus dipentungi, ditutui nak coroknya dijotosi bareng-bareng wa'ihanatin lan tegesi ngino ngina ake inginap ing Yusuf jadi Nabi Yusuf niku diino dipaiko nak coroknya wa iradatin lan tegese ngarepaken ngarepake mati ekotlihio tegese ngarepake patine Nabi patine Yusuf wa adlu wa adlu lan tegese ngluri sapa ihwat falamat falama wasola mongko tatkala itu meko Yusuf ilanis fil bi'ri maring setengahe sumur alqahu mongko nibakake sapa sedulure Yusuf mau liyamu ta supaya ne mati sapa Yusuf fasakata mongko tiba sapa Nabi Yusuf filmai ing dalem banyu suma awa mongko nuli ngungsi sapa Yusuf tegese manggon sapa Yusuf ila sokrotin maring mengkono watu gedhe
panadahu mongko panadahu panadahu mongko nyeluk-nyeluk sapa ikhwah ing Yusuf. Fa'ajaba mongko nyauri sapa Yusuf ing sedulure mau. Dadi bar dicemplungke niku mati pora iki Yusuf tak celukane ngoten. Panadahu fa'ajaba yo cemplungke jek jawab berarti urung mati ngoten. Arjiko ya wis ra iso wong ning jero sumur. Wegah arjiko fa'ajaba mongko ya nyauri sapa Yusuf ing sedulure iki mau. Ya nunu hale nyono Yusuf rahmatahum ing welase sedulure. Dadi Nabi Yusuf masih punya harapan wong diceluki yo karo sedulure iki mau yo jawab e muga-muga sedulurku iki mau yo welas karo aku ditokke saka sumur. Fa aradu mongko ngarepake sapa sedulure Yusuf mau radhahu. Yo ing mengkono ngelebokake Yusuf bisok rotin yo kelawan watu kang gedhe. Ngeblekake tegese napa niku nak cara kene nibakake utawa dibleki wis ning jero sumur wis dibleki watu saka dhuwur sisan gen mati ngoten. Airot khahu bisok rotin. Pamanaahum mongko nyegah ing ikhwat mau sapa Yahudan. Sapa Yahudan ya Yahuda. Dadi ana sing nyegah. Iki Yusuf wis dicemplungke sumur ora mati tak celuki kok ijek nyauri. Ketak blekane watu wis sisan. Ya, niki Yahudan niki nyegah. Pamanaahum mongko nyegah sapa ya hum ing sedulure Nabi Yusuf mau sing nyemplungke mau Yahudan sapa sing jenenge Yahudan ana sedulure Nabi Yusuf siji sing cek rodok duwe rasa welas senajan melu golongane melu nyemplungke sumur ning ora tega patine karo Nabi Yusuf wis mufakat wis dianu wae wis cemplungke sumur urung mati-mati bleki watu tapi sing jenenge Yahudan niku ora ngentuke nyegah wis aja dibleki watu. Wa akhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadza wa hum la yashurun. Wa akhayna lan paring wahyu ingsun Allah ilaihi maring Nabi Yusuf fil jubi ing dalem sumur mau wahyan hakikatan yo kelawan wahyu hakikat sebab niku dereng sebab waktu niku urung dadi nabi mula teng mriki dikandhake fil jubi wahyan hakikatan dadi wahyu ingkang wujud hakikat lahu kedue Nabi Yusuf sab'a asara yaiku ana 17 sanatan yaiku ana 17 taun audunaha utawa kurang saka 17 taun tatyiban krana mengkono ngeyem-ngeyem likol bihi ing atine Nabi Yusuf latu bayi annahu mongko yekti latu nabi annahu mongko yekti nyeritani sira ing ikhwat badal yaum ing sakwise iki dina bi amrihim yo kelawan kelakuane sedulure Yusuf mau pisoni ihim ing penggawene tegese bi amrihim e pisoni ihim yo kelawan penggawene kelakuane sedulure Yusuf mau hada wahum la yasurun hada iki nglebokake ing sumur wahum hale utawi sedulure Yusuf utawi ikhwah iku la yasuruna ora padha ngrasa bika ing sira halal imbai ing nalikane mengkono mertani utawa mengkono nyeritani wajau
lan teko sapa sedulure Nabi Yusuf sedulure Yusuf mau abahum ing bapake Isa an ing wektu Isa e wektal masak tegese ya ing wektu sore yakuna hale padha nangis kabeh dadi bar Yusuf niku dilebokke teng gone sumur bar lebokke sumur ijek urip tapi wis teko ditinggal ngoten mawon. Sak durunge lebokke sumur iku Nabi Yusuf diprotoli pakaiane sik. Pakaiane dicopoti kabeh. Terus dikerek ning sumur tekan tengah-tengahan sumur terus diculke tibo. Tibo ngertine wis mati sebur diceluki Yusuf. Diceluki kok jek semaur. Terus dirembugan meneh iki penake piye iki dilebokke ning sumur kok ora mati-mati bleki watuwe piye. Terus alhamdulillah ana sedulure siji sing jek welasan yaiku jenenge Yahuda. Akhire Yahuda niku aja dipateni. Dadi Yahuda niku ya sorone niku wani larane iso carane niku tegel ndelok lorone tetep ora tegel patine. Ana sedulur sing ijek apik. Akhire dipun paringi slamet ya nyemplung ning jero tapi ijek urip. Waja'u lan padha teka terus do teka kabeh nengone bapake etok-etok nangis. Etok-etok nangis. Nah cara kene bapak nah Yusuf niku ning alas dipangan macan ngoten. Waktal masa iyab kuna hale padha nangis kabeh kalu matur sapa sedulure Yusuf mau. Oleh matur karo bapake piye sedulure mau mature ngapusi ya abanahe rama kula inna setuhune kula dahabna ya tegese budal kula enas tabiku enarmi tegese manah kula dadi carane budal enas tabiku ya ing bedak-bedak niku berburu. Dadi jak lunga etok-etoke berburu bareng-bareng karo sedulure ngoten niku. Aku ki berburu ya Yusuf ya takjak. Lah pas manah enarmi mongko nalikane manah kula. Watarokna lan nilar kula Yusufa ing Yusuf inda mataina ya ana ing sandinge mengkono bondo kula dadi Asia bina tegese ya ing pakaian kula. Dadi sedulur Yusuf iku modho matur karo bapake. Dadi mlaku-mlaku ana ing alas Yusuf niku dijak jak bedak. Bedak niku berburu. Dijak berburu terus etok-etok iki Yusuf iki ora takjak tapi tak kon jaga bagian jaga pakaian. Sakwise jaga pakaian piye krana aku ki ngoyak-ngoyak buburon fa'akalahu mongko mangan buing Yusuf. Fa'akalahu mongko mangan buing Yusuf apa dipun ya mengkono punapa macan. Ana sing maknane dipun niku serigala. Dadi pas nalika kula niku bedhak Yusuf niku kula ken jaga pakaian. Akhirnya Yusuf niku dipangan karo serigala. Wama antalan boten wonten panjenengan niku bimukminin punapa kelawan ngandel. Bapak napa njenengan percaya bimusadikin tegesiyo kelawan benerake lana ing kula. Jenengan niku pangpercados kalih kula bapak. Mboten nacara ing mature. Dadi Yusuf niku bareng-bareng kalih kula takjak bedak ning alas. Yusuf niku kula ken jaga pakaian kula pas ngoyak-ngoyak beburon. Yusuf niku piyambak dipun pangan serigala. Walau kunalan senajan wontena kula iku sadikina sami bener kabeh. Dadi mature nak cara saiki saestu bapak mboten. Saestu. Dadi bener. Ong Yusuf niku dipun pangan serigala. Indaka wonten mungguh pengendika panjenengan. Lan taham tanah. Iku faham.
panjenengan ing kula fi hadil kisoti ing dalam pengkono cerita lima habati Yusuf akrono mengkono asih ing Nabi Yusuf fakaifa mongko kados pundi wa antalan utai panjenengan iku nusiu punika tegese ngalani adona nyono bina ing kula. Dadi nggih niku seduluri Yusuf niku matur panjenengan mang benerake dumateng kula bapak mboten sah nyono sing elek dumateng kula. Nah, Yusuf niku pun dipangan serigala, dipangan macan. Waja'u lan teko sapa para putra-putrane Nabi Yakub mau sedulure nek sedulure Yusuf mau ala komisihi ing ngatasé klambine Yusuf. Dadi sing gawe bukti niku klambine Yusuf. Sebab Yusuf niku sadurunge wau, sadurunge dilebokke ning sumur iku wau dicopoti klambine sik, ngoten. Lah etok-etoke niku Yusuf niku kon jaga klambi-klambi sing biasane nek wong biyen mungkin anggar bedak kan klambine siji mbuh pira daripada reget jaga-jaga klambi wis kebagian jaga aku tak sing oyak buburan ngoten. Dadi Nabi Yusuf niku wau sadurunge dilebokke ning sumur niku wau wis dicopoti sik, dipeksa sik, ditutuki sik. Bar ditutuki terus digantung dicemplungke ning sumur. Nanging urung mati, ngoten. Mahaluhu utawi mahale iku nasbun ala durfiyah ngatae durfiyah ae poko kuwi tegese ing sak ndurunge ing sak ndure klambi. Ing sak ndure klambine iku mau digoki bidamin kadibin yo kelawan geteh sing ngapusi. Dadi etok-etoke klambine niku digoki geteh. Aizi kadibin yo kang duweni goroh bi andabahu. Kelawan jento nyembelih sapa putra-putra mau sahlatan ing cempi. Dadi wedhus disembelih terus getake niku dikoke ngene klambine Yusuf. Terus diaturke marang bapake, etok-etoke Nabi Yusuf niku mati dipangan karo serigala, dipangan karo macan iki klambine lho wujud getih kados ngeten iki padahal nggih ditetesi getih wedhus. Walatahu lan tegese napa niku walatahu lan getih wedhus iku mau den lelet-leletke ning gone siprat-sipratke campur ning gone pakaian mau. Ebidamiha kelawan getihe dadi klambine Yusuf niku wau dicrup-crupke ning gone getih. Getahe wedhus wadahalu lan lali sapa para putra utawi sedulure Yusuf mau ansak iya saking mengkono nyuwek klambi waqalu lan matur kabeh sapa sedulure Yusuf mau innahu damuhu yaiku setuhune getahe Yusuf. Lah pas nalika ndekeki geteh mau klambine Yusuf niku jek utuh ngoten. Ora ana suwekane. Salahe teng mriku, dadi ora disuwek-suwek sik, ora kaya ditatu, dibrakot macan iki ora. Dadi klambine niku mung dikeki geteh wedhus, tapi klambine ora disuwek-suwek kan ya mohal. Mosok dipangan macan kok klambine utuh, lah kan ngoten. Kok gupak getih kan mboten. Akhire ora masuk akal kala ngendika sapa Yakub Nabi Yakub. Lama ro'ahu tatkalane ningali ing klambi sahihan ing waras. Wa aliman lan priksa kadzibahum ing goroe sedulur-sedulure Yusuf. Dadi nalikane Nabi Yakub yaiku bapake Nabi Yusuf iku roh klambine sing klambine Nabi klambine Yusuf sing gupak geteh mau sing jarine kok dipangan dodol-dodol karo serigala, jari dodol-dodol karo macan. Tapi kok klambine utuh. Akhire Nabi Yakub iku curiga. Elam maro'ahu sahihan wa alima kadzibahum. Akhire ngerti goroe anak-anake Nabi Yakub iku mau ngerti. Bal sawalat
bal sawalat balik mules-mulesi ezayanat tegesi maes-maesi lakum ing sira kabeh angfusakum ing awakira kabeh amron ing perkara bapak altumuhu mongko agawe sapa sira kabeh ing perkara bihi kelawan Yusuf. Dadi kowe iki asline iki gawe perkara karo Yusuf. Yusuf wis jatine ora mati, wong nyatane iki klambine utuh. Iki getahe ora getahe Yusuf. Nak umpamane Yusuf iki kok mati dipangan karo macan. Disuwek-suwek dipangan macan, klambine kudune nggih suwek. Paling ndak tatu kuku macan utawa tatu untune macan. Iki kok klambine utuh. Pasobrun mongko iku sobat jamilun ikang bagus la jaja akang ora ono wales fihi ing dalemah wahualan utawiku khobariku mubtadoniku mahdufin din buang ay amrin tegesi ing lapal amr wallahan utawi gusti Allah almusta'an iku dat kang almusta'an dan kang emat lukun Al-musta'an kang su kang den suni pitulung utawa sinuwunan pitulung. Sinuwunan iku ya sing den jaluki pitulung. Al-matlubu ya kang sinobreh bihi minhu saking Allah apa al-aunu pitulung. Alama ing ngatasé barang yasifuna kang padha yasifuna kang nyifati kufar. Yazkuru min amri Yusuf. Tazkuru tegese nutura sira kabeh min amri Yusuf saking ya perkarane Yusuf. Waja'at lan teka sapa wong esayyaratan ya padha mlaku. Sapa musafiruna ya wong kang padha lungan min Madyan ya saking negara Madyan ila Misr maring negara Mesir. Panazalu mongko leren koriban ing cedake min jubin Yusuf ya saking sumur Yusuf mau. Jadi akhirnya selamatin Nabi Yusuf meniku pripun ana musafir sing mlaku saka Madyan maring negara Mesir. Lah niku leren ting pinggiri sumur iku mau sing sumure niku jerone ana Yusuf. Fa arsalu mongko kongkonan e waridahum ya ing mengkono sakoh utawa ing warida allazi yaridul ma. Maknane nekaake wadah ing mak ing banyu iku mau liastakia grapun ngombe sapa warid minggu saking banyu dadi wong sing musafir iku mau ning pinggir sumur akhire ngulur timbo nak cara mriki ngulur timbo supaya kepengin nyeduk banyu ning sumur iku mau. Fa'adala mongko nguluri sapa warid arsala maknane tegese ngeculake warid dalwahu ya ing timbane warid fil bi'ri ing dalem sumur fata'allaqa mongko gandulan biha kelawan timbo mau sapa Yusufu Yusuf karena niku urung dadi nabi Yusufu ya Yusuf ngoten mau. Fa akhrajahu mongko ngetokake sapa warid hu ing Yusuf. Akhire Nabi Yusuf iku mau iso metu saka sumur iku mau sebab ana musafir sing liwat terus anjiku banyu ning sumur iku mau. Wong iku yo ora ngerti nek ora diganduli karo Yusuf. Falamma ra'a mongko tatkala ningali sapa warid hu ing Yusuf. Qala mongko ngucap sapa warid ya busro ya hadza gulam ya busro bungah ingsun wa pikira aten lan ing dalem suwijine wacan busro yaiku ing lafal busro teng mriki iso diwaca ya busro ya teng iso dilawal iso diwaca ya busro wanita uha utawi oleh den undang busro iku majazun iku majaz ihdi eduri
tegesi yo teko sira bunga, teko kelawan bunga. Fahadha mongko utawi iki-iki timbo, fahadha mongko iku utawi timbo oleh nimbo oleh bocah. Faktuki iku wektu ira dadi bunga. Dadi nimbo ora entuk banyu malah entuk bocah. Hadza utawi iki-iki kang hadza utawi iki timbo ki gulamun yaiku bocah lanang. Falima mongko weruh ing Yusuf bihi kelawan mengkono ala ing ucap ikhwah ya ikhwatuhu ya sapa sedulur Yusuf. Fa atau mongko teko hu ing musafir. Wa asaru lan nyamarake ing ikhwah. Dadi tetep niku wa musafir ku Yusuf niku mung disamarake karo musafir mau diumpetke carane. E akhfu maknane nyamarake ikhwah e amru ya ing perkarane Yusuf. Jailin dadekake bondone sedulur mau ing Yusuf. Bido atan ing bondo. Wa ing qalu hadza abduna abad. Wa ing qalu lan kelawan oleh ngucap sapa ikhwah hadza utawi iki Yusuf iku abduna ya kawula ingsun. Abako kang minggat. Ewa sakata lan meneng sapa Yusuf wa Yusuf khaufan krana wedi ayak tulhu ing yen to oleh den pateni ing Yusuf. Dadi nalika dijukuk karo musafir iku wae nggih sedulur-sedulure do ngerti. Akhire sedulure iki ku ngomong, sedulur Yusuf ngomong karo musafir sing ngunggahke iku mau ngomong nak Yusuf ki ora adine. Ning muni hadza abduna abakur. Iki kawulaku sing kawula iku mau minggat ngoten. Dadi kawulane sing lunga wasakata lan meneng Yusuf. Dadi Yusuf diarani kawulane sing minggat niku wau abikun. Iku wau ya meneng. Wallah lan utawi Gusti Allah iku alimun ngudaneni bima kelawan barang yakmaluna kang padha nglakoni sapa sedulur. Dadi sedulure Yusuf iki kados ngoten niku wau. Dadi perjuangane wong arep dadi apik niku nggih rekoso. Iki kadang-kadang sing mungsuhi nggih sedulure dhewe ngoten niku. Wasarahu. Alan ngedol sapa ikhwah ing Yusuf. Akhire Yusuf niku didol. Ba'u tegese ngedol sapa ikhwah ing Yusuf minhum saking musafir. Krana sing ngunggahke sumur iku mau musafir lan sedulur-sedulure Yusuf iku umune nak Yusuf iku sejatine iku mau kawulaku sing minggat terus tak cemplungke sumur. Akhire malah Yusuf niku didol karo dituku sisan karo musafir iku mau. Wasarohulan ngedol sapa sedulure Yusuf mau bau tegese ngedol sapa sedulure Yusuf minhum saking musafir. Akhirnya musafir iku mau tuku karo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf didadekke budake. Pisamanin yo kelawan rego bahsin enakisin tegese kelawan rego kang murah. Edarohima yo pira-pira dirham madu datin yo kang madu datin kan den wilang. Isrina au isnaini wa isrin. Dadi 20 utawa mengkono 22 dirham. Jadi sidik, corone mung dituku sidik tok. Jadi corone terus didadekke budak sisan karo musafire niku wae. Krana mengkono muni sedulur-sedulur Yusuf iki sejatine budakku. Krana dheweke niku duweni salah sing ngoten gampange crito niku krana Yusuf iki budakku duweni salah. Lek itu corone dikake pelajaran. Ha cemplungke sumur ngoten. Wis saiki tak dol wae kena tukunen dituku 20 di. Dituku 20 dinar. Wakanulan ana sapa ikhwah yaiku sedulure Yusuf mau ikhwatuhu ya sedulure Yusuf. Lihi ing dalem Yusuf iku minazahidin ya saking wong kang minazahidin ya saking wong kang
murah-murah e fajaat e zahidin yaidin yang mriki bimakna murah e fajaat bisayyaratun mongko teko kelawan Yusuf sapa sayyaratun wong kang padha mlaku mau ila Misra tumeka negara Mesir. Akhire Nabi Yusuf iku mau krana wis didol karo musafir iku mau sing saka Madian arep ning Mesir, akhire Yusuf digawa tekan Mesir. Faba'ahu mongko ngedol ing Yusuf. Dadi Yusuf didol meneh ning Mesir niku. Allah distarohu ya sapa wong kang tuku ing Yusuf bi isrina dinaron ya kelawan 20 dinar. Wa yaujan lan sak judu enak lin yaiku mengkono terumpah. Wa saubaini lan mengkono pakaian loro. Dadi dikai dadi Yusuf niku duweni terumpah siji wis dipakai karo musafir iku mau. Tiga i sandal karo tiga i klambi luru. Dadi terus didol sisan ya diitung. Dadi nak Yusuf niku didol 20 dinar carane klambi sing digawa Yusuf iku ya loro karo sandal. Wis didol 20 dinar karo wong Mesir. Sing ngedol sapa? Sing ngedol nggih wong sing mlaku iku mau dadi gentenan didol. Tuku sangka sedulur-sedulure Yusuf terus di sing nuku musafir, musafir iki didol meneh karo wong Mesir. Waqala lan ngucap sapa alladzina wong kang tuku mau istarahu tegese wong kang tuku ing Yusuf min Misra saking negara Mesir. Wa huwa utawi wong kang tuku iku mau yiku wa huwa yiku kitfirun yiku sok wong patih tegesi azizun ya mengkono kang patih kang mulya limraatihi ya ing bojone patih Zulaikha ya rupane Zulaikha. Dadi ning Mesir kono dadi ana penggede dadi jenenge iku Qatfirul Aziz yaitu tegese pimpinan sing mulya. Nah, pimpinan sing mulya iku mung duwe bojo Eli Imroati ya bojone patih jenenge Zulaikha. Akrimi mulyakno sira maswahu ya ing panggonane Yusuf. Dadi Zulaikha niku kongkonan wis pokoke Yusuf niku digaweke nggon sing apik, ngoten. Emuka mahu ya panggonane Yusuf indana ya ana sanding ingsun. Akhirnya dituku karo juragan Mesir. Ya juragan carane Mesir niku ya penguasane Mesir. Penguasa Mesir duwe bojo jenenge Zulaikha ndelok kegantengane Yusuf. Akhirnya Zulaikha iku mau ora tegel nek iku mung didadekke budak. Terus akhirnya Zulaikha niku ngomong wis ki Yusuf aja dikok kenggone sing adoh-adoh sangka panggonanku. Ya tetep di dalam ning jero cedake Zulaikha iku mau. Asa ayang fa'ana. Asa maknane parek sapa Yusuf iku yang fa'ana oleh manfaati Yusuf ing ingsun. Ana takhidahu utawa gawe ingsun ing Yusuf waladan ing anak. Dadi Yusuf niku dianggep anak karo Zulaikha wektu niku. Wakana lan ana sapa patih iku hasurun yaiku wakana lan ana apa patih iku hasurun gabuk. Dadi wektu niku panggedene Mesir iki duwe bojo Zulaikha niku ora duwe anak, ngoten. Mula akhire Zulaikha begitu weruh niku kok ditukokke budak, budake dimaneman. Sebab ngerti nek iku budak niku kok rupane kok bagus men, akhire kok ndukokke panggonan sing khusus ora kaya budak-budak liyane. Panggonane cedhak karo Zulaikha. Supayane apa dhewe Zulaikha matur asa ayang fa'ana aunat takhidahu walada. Ya Yusuf iki gen cedhak karo aku, manfaati Yusuf ing aku. Dadi Zulaikha mutin ngoten. Manfaati karo aku, wanat takhidahu walada. Yusuf wis tak anggap dadi anak, ngoten. Akhire
carane iku pimpinane Mesir iku mau apa rajane, raja Mesir iku mau terus manut karo bojone. Ya wis nak ngono Nabi Yusuf tak istimewake, ngoten. Kadhalika kaya mengkono-mengkono kamana jena kaya barang kang nyelametake ingsun hu ing Yusuf minal qatliyo saking den pateni wal jubi lan ana ing jero sumur. Dadi slamet, dadi Nabi Yusuf niku mau den slametake saka den pateni ya slamet saka ning jero sumur. Ya delalah ngoten niku. Wa attafna lan oleh ingsun ngasihaken alaihi ing atase Yusuf qalbal aziz ing atine ya ing atine patih. Patihe ya seneng karo Yusuf akhire. Ae makana nggonake ingsun li Yusuf maring Yusuf fil ardi ing dalam bumi e ardi Misra ya ing bumi Mesir hatta balago. Sehingga tumeka sapa Yusuf ma balago ma ing barang balago kang tumeka Yusuf. Walinu alimahu lan krono orae muruk utawa mulang ingsun hu ing Yusuf mintak wilil ahadis yo saking mengkono nakwili utawa nyeritakake nyetakake pira-pira impen etak biri rukya yo mengkono nyetakake ing impen iku adfon atof alal muqadarin ing atase muqadar ta'ala kin iku kang den taklokake bimakana ya kelawan nafal makana elinumakilahu ya krana arai ndadekake ratu ingsun awil wawu utawi wawu ezaidun wallah lan utawi Gusti Allah iku ghalibun menang ala amrihi ing atase dawuhe Allah ta'ala layu jiyu kang ora bisa ngapesake ing Allah apa sayun suwiji-wiji walakin langing tetapine aksara nasi luwe akeh-akeh menungso iku la ewa humutai menungso iku al-kufaru ya wong kafir elak ya layak lamuna tegese akeh-akeh menungso iku ora padha weruh dalika ing mengkono walama balago lantat kalane tumeka apa Yusuf iku asyuddahu ya kepinterane Yusuf bahwa iku salah sunah sanatan ya asadun iku ya umur 30 nalikane Yusuf wis umur 30 au salasun utawa punjul 3 dadi kira-kira Yusuf niku umur 33 atainahu mongko maringi ingsun ku ing Yusuf hukman ing hukum hikmatan tegese ing ilmu kang maedahi wa ilman lan ilmu fikhan ing ngerti fiddin ing dalam agama qabla ayyub asa yo sadurunge oleh den utus sapa Yusuf nabian ing dadi nabi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono jazaina ya barang kang nyelametake ingsun hu ing ma enajizi males ingsun ing wong al muhsinin kang padha gawe bagus. Dadi Allah niku tetep bales marang wong sing gawe bagus. Arepa kaya apa le pancen Nabi Yusuf niku ya tingkah lakune apik. Ya tetep digawe apik senajan menungso niku arep ngelarani model piye nak Gusti Allah niku dadekke apik nggih apik wa kadzalika najil muhsinin dadi temeki walamma balagha asyuddahu atainahu hukma wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin ngoten wis pokoke penting niku wong gawe apik wis senajan digawe elek wong mengke Gusti Allah niku delalah niku yo ya apik ngoten. Contone nggih Nabi Yusuf mau wis pokoke Nabi Yusuf niki mun trima mawon. Dituthuki ya manut wis ngoten mawon wis. Delalah cemplungke sumur wis cemplung sumur ora apa-apa tapi delalah ya tetep di ana wong metuki, ana wong ana wong nimba niku akhire timbone diganduli apa ana wong didol ora apa-apa.
Ya maksudnya ini ku perjalanan hidup seperti itu, ngeten. Asalkan wong niku kok apik, senajan ketulo-tulo, ketoke ketulo-tulo. Dan jebule sing dalan sing ketulo-tulo iku mau dadi sebab dalane arep apik, ngeten. Dadi mulo nek wong ketulo-tulo niku wis ora usah piye-piye, wis mungkin Gusti Allah arep ngangkat derajatku lewat iki, ngoten. Dadi ora usah piye-piye. Nabi Yusuf nggih ora duwe rasa dendam karo sedulure nggih ora, karena wis yakin iku ketentuane Gusti Allah, perjalanane seperti ini, ngoten. Mula akhire dawuh Gusti Allah, falamma asudahu atainahu hukuman wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin, ngoten. Subhanallahi alazim wa alam biswaf al fatihah. Rabbi fili wali walidayya wa lil mu'minin.